Sama apa masak? Ya, nanti Saiki yo jam niku care. kok jam Piye? Sampean tok bantuan kok negara apa ora? Aku sing tok Mbak Nur malah. Mbak Nur. Aku oleh mak jere Dek Dewi. Paling sampean ki rondo mbak dadi tok bantuan. Alhamdulillah. Piye kata-kata enggak pernah sama sekali dapat kok. Oh ngono, Mas. Mbak Nurul kae lho. Bu, kenapa perkara kula rondo angsal iki, Bu? Alhamdulillah iki. Alhamdulillah iya jere. KTP kakak asli dan fotokopi. Koning balai desa. Piye? Mak anak macet kae. Walah. Alhamdulillah aku tak ning balai desa. Oh. Oh, nggih, Mbah ya. Sego jagung, Mbah. Nggih. Sego jagung Bu Carek. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Gimana aku lagi nganu sih. Mbak Yu sama untuk sumbangan untuk rezeki. Alhamdulillah. Dek iki terah lagi pengen modal isu terus. Dene sekolah kowe mek apa? Aku mbek alis. Nyapu. Ngelang ibu kebon. Ana ning gone Mbak Yu nae ngirane kembang. Iya tok, duit kok. Mak lagi kok piye nasibe? Aku gak bebaturi. Lah kuwi Mbak Nur dijukuk sapa? Dijukuk sok Senen. Baturi ya. Ben aku tak kon mbaturi Bunda Dewi iki kok. Ya aku calone soringen terus tinggal. Mbah. Iya, Dek. Selamat pagi nggih pemirsa. Alhamdulillah oleh Bunda Dewi. Dek klengkengmu, Dek. Engko arahe nyelukno bakul, Dek. Engko dadine rong truk iki. Wis padha alhamdulillah. Yo, ora usah adoh-adoh. Iki ngubengi ngene iki ping 15 lah. Ora usah adoh-adoh rono. Iki rene ra apa-apa. Entah ini ada tak jejer be ibu. Biasanya kan ngene lah. Laku rono. Cuma bedane iki kan nek ngubengi pendopo iki kan pandangane mau ngene tok. Tapi nek sampai tekan kono kan pemandangannya beda-beda. Ketemu motor, ketemu sapa ngono Mak jah masak, Dok. Lho Ibu Carek. Tinggu acara pengajian engko bengi ning Koramil jam 8 malam. Pengajian akbar ning lapangan. Engko Bunda Dewi bar buah barane langsung rono. Yo rono. Ayo entan mubeng neh. Enten neh, aja menggok rono, menggok rene. Yo. Ayo. Balah rambutnya kenapa seneh, Dok? Lah kok rambutnya basah? Oh ya wes. Tak metu keringete. Halo, sekolah, Dok. Lho ya, ngono iki pemirsa lho. Delok ngono ki piye? Lho. Delok piye mang mlakune piye? Ini gerakannya. Kok dilanjut.
nih, guys. Mbok sapa nih aku apa ibu? Apa? Mbok sapa nih ibu apa aku? Mbok sak aku apa aku piye le? Sapa nintang apa ibu? Ibu. Aku yang nyuting aja ya. Ya, Bu. Hah? Aku yang nyuting aja ya. Jeren apa yang ngubah motor? Mobil ya, baik gak tangi ya? Nek gak situ yo wis. Intan minumnya air hangat apa jeruk hangat? Jeruk hangat, Dek. Hari ini saurungnya aku berangkat ikut sembako. Alhamdulillah ya pemerintah. Wih, arep dijak. Ngene, ngubah motor dek. Tapi engko kumbane tak telesi yo. Engko bariki. Piye nek ora ditelesi lak gak anonanku ini. Sampai gue repang kok bisa kok. Sing duwe pelem gur karek repang. Langsung cus ya ki. Cus. Nah, yuk Tan. Iki mah ape gawe masakan opo terus sing duwe. Emang enak gak nginep ya bengi? Ora sida, Mak. Dek bengi anu Mas Dimas kuwi Mas Mandor sing ape dijak uji nyali kuwi. Awake udur penak. Terus aku langsung ya wis nduk ora sida, aku tak langsung mantuk ae aku ngono. Iki terong pokak ketoke. Iki Mak anu alpukat. Walah Mbah Yin jenengan kok ndek kok kadon keperken. Iki lho Mak. Iki jeruke jeruk purut. Oh iya Mak nek pengen Mbah Yin tak jukukne rene lho. Lha wong ngene aduh kadek. Mbak Nur aja sampean tegur Mbak iki mbah rawuh ra apa-apa Mbak. Godhonge aku iso nyuwun sampean. Lah nek sampean ra cerita ya gak ro. Iki umure sekitar 2 tahunan mungkin. Mungkin lho. Luweh ya Mama ya. Iki pagere Mbak Nur kok kene. Ampun Mak, ampun akeh yo Mak Cak. Nggih. Tak gawane kan Sik enek kresek Mak. Kresek. Kresek apa-apa. Ada anu, ada snack Mak. Wis ra apa-apa. Itu ngene wae anu. Loh, anakku ndi Mak? Godhong alpukat. Dong serai pemirsa. Iki kaline. Tan. Mulai yes ben Mak, mulai ben. Aku butuh pengen njaluk serai kok. Iya Mak. Aku mang wis kondo anake kok. Nggih. Nduk Zah, Mbak Yun nyuwun godhong jeruk. Nggih Mbak Yun. Kondo Mak aku mang. Mama, yuk di godhong jeruk. Godhong jeruk wis ngene Mbak Nur iki. Sere-sereku ki lagi urip ape tak jabut iki kok. Oh iya ya. Don delemong itu iso ya? Kenapa ya pemirsa kuwi? Oh ya. Padha ngono nang kene. Heeh. Delok bajenge, delok bajenge. Endi, Mak? Bajeng. Atik iso mlompat-lompat ning wit jati.
Kanjuk dong serai aku gone Mbak Rasti. Oh, godhong telone mati, Mama. Mama, godhong telone mati. Godhong telone wis gak eneng pemirsa. Nggih, lek kam dong telo ayu-ayu mati. Dong telo. Iki ning kono mati donan. Disemprot ki. Heeh. Ndek nane ki teronge kene ki yo walah. Poyaki. Walah dijiabuti ki. Bu carik ki lho Mbak mbek aku nyuwun sere. Walah Mama jios. Mak iki watune sapa, Mak? Gak ora iki. Antara nggone Mbak Rasti nek gak nggone Pak Markam. Oh gak, kale nggone Mbak Rasti Pak Markami padha ae. Oh iya ya. Kale nggone Mbak. Lek Sumarah. Ya wis makasih ya. Oh lek Sumarah. Walah Mak sak mene gayoke. Iya Mak. Nah, pemirsa ini saya ulang deh. Bumbu-bumbunya. Iya. Ayamnya kok tak goreng sedikit dulu. Kemangi. Dok, tolong petekno kemangi, Dok. Kemiri, brambang, bawang, kunyit, gula. Ibu minta tolong kemanginya ambil. Nah terus ning kono kuwi terus sing tak soteng yo terus sapa leh ta. Kita yo ning kene to, Nduk. Ya. Ki. Dene. Ki. Dede mana di sini? Iya, Di sini. Halo Mbak Putri, selamat Ibu, pagi. Iya, selamat pagi ya. Iki sejene ya wis puthikan. Ini request dari pemirsa yang part kedua. Nggih, makan itu kangen masakan almarhum ibunya yang sudah kapundhut 4 tahun yang lalu nggih. Nggih mohon maaf kalau mungkin ini enggak sama dengan ya Mas. Enggak sama dengan resepnya almarhum ibu jenengan. Semoga ini bisa mengobati jenengan rindu masakannya ibu ya. Aku minta doanya loh pemirsa. Tak doa apa? Aku ibu loh anaknya sakit. Oh iya, minta doanya aja semoga Mak Pas segera parangi kesembuhan, segera diangkat penyakitnya. Aslinya ini dulu video-video saka ngene Mbak Indah wes geger pemirsa. Ayo Bu ndang rono. Iya Nduk iya aku mau. Mak Pandai mendapat penanganan yang baik di rumah sakit dan cepat sembuh. Amin, dan istirahat dulu. Mbah sesuk mbah engko kan. Soalnya gue bukan yo enak anu to, enak acara lomboke. Mak Pas sampun ditunggoni putra putrine ya. Saudara-saudarane muga-muga istirahatnya cukup. Aduh, muncrat aku, Mbak. Apa ana, Mbak? Ndi tekan ndi? Iki lho, di sini. Pateni ya maaf ya. Pateni cukup. Langsung kita anu ya pemirsa, gosok bumbunya. Semoga Mbak Putri
melihat ya, melihat kentang ini. Al-Fatihah buat almarhum ibunya ya, semoga usul Fatihah diterima segala amal kebaikannya, diampuni dosa-dosanya ya. Yang 4 tak goreng sedelo meledos pemirsa lah, keceplosan minyak dan harum sik ya pemirsa. Mantul pemirsa. Kita masukkan ayamnya. Oh, terakhir ya, kemanginya. Apa tendek tan? Iki lho jeruk anget temen minum. Oh, harumnya, harum dong jeruk, harum dong serai. Kita masukkan kemangi. Monggo maem sarapan ya pemirsa. Betul. Wes mari maem. Monggo maem ya pemirsa dan juga Mbak Putri yang kangen masakan almarhum. Ya. Mungkin sedikit terobati ya. Intan nasi emang ora akeh pemirsa, tapi sayure sing walah iki. Tapi jangan nek bayi nek galuk mben. Iya. Tapi Bayi gak dahar, udah. Bayi sebar dahar masuk ke jagung. Lalre lho. Wah. Kayak enek dudoe. Kayak enek dudoe. Monggo Bang, dari cek tanganku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Wah, nek kemangine. enak ya. Alhamdulillah. Ini buat nek maem. Sudah air. Bayi centang pundi? Wah, lewat mriki ampun nek muter. Kono nek sadar ngono kok. Nggih. Sampe lah suku. Oh, jago wau. Mbah iki sampun sarapan. Mang seko-seko ngawet Nggih. Mam. Ibu tulang, Dok. Tanganem sing ora rusak. Ya Allah. Apa kuwi lan? Malah mriki. Nek pas rias medal apa mboten kali Intan? Roh. Kene dia re. Langsung ngembake motor ndamel konten bayi. Tangekno yo, Mbah. Ora paham iki sarapan. Ibu tak ison jangan tawa lah. Tak ison duit. Ndek sok gunah ndek ini tok. Tonjokan gune lek sam kok. Oh iya, aku Pas untuk berkat dua sing wis kelong dimak mintan digawa ning ngene Mas Dimas dek sore. Terus sing jek utah tak kayakno majah. Berarti buah. Ibu. Gadu dua.
Yang Mbak Lipah 3, koncoku 2. Tapi yang koncoku aduh tak transfer mawon. Lek sam. Kalau kemarin yang konsolintan dari nganten kan waduh pemirsa. Cedak kopi santen kono kuwi. Apa jenenge lali aku? Selfie. Iya, selfie. Repa iso nganter yo budal. Ini kan Repa kan yo tingku arep enek acara toh. Acara apa itu? Aku mau nyoba mending itu intan tuh teko mesti acara apa wae. Ya pokoknya suatu acara. Jadi yo aku yo stuck WA sepurane nggih tak transfer mawon. Mbak nek bubidan nek wah sunat. Mbak nek pamane enek kancane kan namanya wadon Jepon no. Nek rombongan buah yo Buah melu nek kaya yang mahai. Iki pindang. Ditransfer kan. Penting kan ada ikune lho omongane. Enak kan aku nisa. Gimana aku? Nampak pemirsa ya, konten pagi ini konten selanjutnya request dari pemirsa Mbak Putri, kangen masakan Rica. Ini nanti kalau mungkin tidak sama bumbunya atau cara masaknya salah, kok begini begini nggak sama Bu Yuni ini. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ini maksudnya ki ala saya. Yes, ayam pedes lah. Ayam pot. Tapi Mbak Putri kan requestnya Rica. Jadi Mbak Rica murah gitu pemirsa. Nek aku ngomongnya mirip lah. Badiku nek keliru. Resep yang asli tidak seperti itu. Aku badiku nek enek komplain seperti itu. Jadi aku ya sengaran ini ya. Ayam pedes tak kemangi ngono. Ya. Kurang HD ta? Kurang 6 menit. Ini dili balong kok sedep ra apa. Air jeruk anget. Gimana pemirsa? Demikian konten kali ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semua ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Enak ya? Semoga sang sakit dan paling kesembuhan, diangkat penyakitnya. Untuk pejuang garis 2, semoga segera diberikan momongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Untuk pemirsa yang mungkin saat ini berdoa pengen punya rumah sendiri, punya dimudahkan segala urusannya, semoga Allah mengabulkan dan mengijabah doa-doanya ya pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus sana ya. Jeruk anget mantap. Enak ibu jangan. Alhamdulillah. Alhamdulillah.